Lir tandure Ojo dawa-dawa, ojo sithik-sithik sedengan, Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek, niki mike kleru, Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak iki suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok blunus rek nek popone to, Mas. Lah piye to pesenmu Lah, piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo, kita sambut. Ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong, Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to, Mas. Langke to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak les. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok Mbak Niken luar biasa. matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, Yuk. kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, Tak genduten. Tak gendut. come on. Tangane, Mas. Yuk, aku bujak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Ojo ngono. Kita nyandak kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Itu mau. Lewat. Ayo, Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to tak, Dik. Ojo ganggu. Oh, melok sate. Wala al intali kinta intali inta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta inta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane inta lho Mas. wa Ya, inta. ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis ning Bojonegoro teko FYP nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino iki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. Bedakmu. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginta.
Apa tuh? Penak tenan to. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Beliau maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho, Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ini Mas Dodok ora normal. kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawaang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Oh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok. Dalem. Sepurane. Iya, Pak. Kakean gaji. Ya, Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Peh, Beda, met. beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho tekan. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang pria untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menurut Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak nggara wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu.
Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok guru blisik-blisik. Ya ta, tak padha ono. karo nyepele sampean Mas. Nyepelek Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepak. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene. Lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya gerah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jan koyo ngomong. Iki jenenge combe to saya. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan muncul. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak sabar, sabar, Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Eh. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan ojo terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ibu anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso rene ajine Lah ya? piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blakone kono remu awis to, Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. Saya cuma coba-coba. kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku kok mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel. Kok persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap
Wis ora ngempet. hatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalebu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. jaran kok kayak babi Lho. Iki nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi kamu tahu nggak kayak babi pink Eh. Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Bang? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. ora enek ngene kok ya. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niki apakah ada datake? permintaan Belum ada. kang Mas Belum Raden ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho musik ya kena. Nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, Legayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojomu? Siti Badro kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk dia mau dicium pipiku Bres Mas kelebot saya. Anu Mbak, anu. masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini. Heeh. Mas sama didi ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? dicium-cium gini Gini. heeh. Alah kono dhewe ngethek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa di Niken? menghancurkan Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. lamunan Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. lamunan Nah, suara terbanyak langsung judi. iya Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. lamunan ya Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge Subeki. apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya oke cak sotek iki anu kafe ya iki Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. iya Lah apa? Lah apa? King Kong no. Ketek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu, lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku nesu. laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa. Eh! Matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung.
Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, Yuk. kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, Tak gendutan. Tak gendut. come on. Huh. Tangannya Mas. Ya. Oh, aku bujak. Wes rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Kolai. Arab. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Nyandak kantor kecamatan kok. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Wedok mau. Lewat. Ayo Mas. Dung dung tak dung dung dung. Ayo. Heh. Aku melok to sak Dik. Ayo aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al intali kinta intali inta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta inta wa anta. Alah, piye? Lekinta. Wala al intali kinta Kurane inta lho Mas. wa Ya inta. ora sepurane. Lekinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. keliru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP. nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mau ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal Ya, ning Mas. sana. Orane wong loro ki maksimal. Ora. Lah kok apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. Bedakmu. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. lah ya kaya Beliau maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo alah ya Allah eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Iki ngece wong ya Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawa tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ya apa kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met to met. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake kadut dok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Peh, Beda, Met. beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh dulu. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya.
artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Seta. Lah piye kita sing menang? Galak men Mas Dok. Sampeyan Ancen garangan cok kira untuk galak ngira wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan ha? Iku kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok gur bisik-bisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepelek Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus tanduk rese terus. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya genah A minor kurang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to Jan. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki sak nyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Bocah lono, Dok. Bocah lono, Dok. Pak Bupati. Eh. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan. Ojo terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. apa? Kaya gendong gabus. Enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso rene ajine Ya ya? piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi weh. Sabar wanine karo cacil ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Eh. Wes kok parang
Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes bening ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. Saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Duh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh, Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel. Prosneleng piye to? Wong ayu. kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijel kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong to rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Lah dalah. Lazada kok Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bab? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Kowe turut alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Eh,
Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kelebut saya. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didi ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampe mau dipiye? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono gitu. dhewe ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal dawa. Ayo mau menghaturkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau Ayo gitu. monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki para sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe ya iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok.